Ini dua kali, kadang nyebut ya Bani Adam, kadang disebut Zuriyataman Hamalna. Dan itu tasyrif, penghormatan saking Allah. Mergi barokah peristiwa tufan niku sing kafir telas kantun sing mukmin. Wa mimman hamalna ma'an. Disebut malih wa min dzurriyyati Ibrahim. Sedanten Nabi nu barokah Nabi Ibrahim. Disebut malih wa Israil. Israil itu nama lain saking Nabi Yakub. Mboten Israil Zionis itu mboten niku Israil nama lain saking Yakub. Terus nama lain Nabi Yakub itu Israil. Gimana nih Abdullah? Ki Yakub bin Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Nah, dzurriyyah Yakub disebut napa? Israil, ya Bani Israil. Nembe sawise Allah nyebut sedanten, nembe nyebut umum wa mimman hadaina wajtabina. Orang-orang soleh yang mboten gadah nasab. Niku ngendikane Allah mboten masalah. Tapi mboten nate Allah mboten mempertimbangkan leluhur sing soleh. Ketika Nabi Khidir nyelametno tembok sing badhe rubuh. Niku Nabi Musa nggih radi mangkel. Jadi Nabi ya oleh mangkel ya oleh lah. Nabi Musa lan Nabi Khidir lesu. Nyuwun sugatan masyarakat niku istatama ahlah. Istatama ahlah iku gampangane tamu lesu kok dibarno iku ya berhak gremeng ngoten kepada. Bareng kampung niku ternyata wonten tembok badhe rubah ben Nabi Khidir ditata. Nabi Musa nggih model umume tiyang. Kok kurang penggawean wong medhit kok temboke mbok tata. Tapi pertimbangan Nabi Khidir mboten delok masyarakate sing medhit itu mboten, tapi wa amal jidaru fakana yuhula men yatimeni fil madinati wa kana tahtahu kanzul lahuma wa kana abuhuma sholihah. Niku hampir semua mufassir sepakat niku mbah ketujuh. Jadi mboten bapak pas mbah ketujuh. Niku tasih dipertimbangno oleh Allah. Mergi tembok ini nak rubah niku masih sing dipendem ketok. Nak ketok terus dijupuk tiang-tiang zalim. Ben boten usah rubah ngentosi cah niki akil balik. Niku dijogo ben Nabi Khidir. Mergo wa kana abuhuma sholihah. Nah kangge dzurriyyah Raden Asnawi niku nggih pun ngeten-ngeten mawon. Kula niku nggih turunan mriki, kula niku turunan Mbak Asnawi sepuh. Dadi buyut kula kandung Mbak Hafsah lahire teng gambaran niku. Buyut kula namanya Hafsah binti Maksum bin Soleh bin Asnawi sepuh. Terus kula niku nggih anak turune tiyang mriki. Mulane Mbah Pah wasiat kula kan mucal teng mriki. Ki Mbah Pah namine Aifah, gada Ibu Aisyah, gada Abah Ki Fauzan niku adikipun buyut Hafsah. Jadi kalau walhasil niki kalau cerita, lah dzurriyyah niku sregep ya, asal ora pati sregep ya apik lah. Mergi kadang-kadang yo iman bonus yo iman. Dadi walladzina amanu wa tabatu dzurriyyatuhum bi imanin alhaqna bihim dzurriyyatahum. Jadi swargane putu-putu Mbak Asnawi kelas C baru kayak Mbak Asnawi delokno kelas A wis ora usah dicek meneh alim ta ora ora pati dicek. Tukang wiridan ta ora mulane anggere ana putu kiai kok tirakat itu jare gak ngergani tirakate bae jare. Ya ngono iku ya oleh. Terus kados sik bidin niku kanca akrab kula nggih santai mawon ya mungkin bareng Kanjeng Nabi mpun aman niku. Terus mbah-mbah sing saleh niku kudu dimanfaatno supaya tapi resikone nek kowe ra tirakat turun pitu gue sentek, jadi anakmu ya sembulet mesti agak tirakat. Kalau nggak rian buatan tirakat, bareng jeleng tiang-tiang. Iya, saya mulai tirakat. Kalau anak butuh nih sama ngane kok gak aman. Tapi kalau cerita gitu, terus nasab itu penting. Pentingnya nih gue buatan kok gue gagah-gagahan. Dawi Imam Syafi'i, litasharruf wa tajannub an madainil akhlak. Jadi bangga be nasab buatan gue gagah-gagahan, tapi nak ape ngelakoni surapan terus dua isin. Masuk putune Raden Asnawi terus iso maca kitab kan yo isin. Sawangane ora pantes. Mulane riyen wonten kalangan habaib diwacaaken Masra'ur Rawi. Masra'ur Rawi kitab Manaqibul Akhyar kalangan Alawiyin. Karangane Asyili kula gadah. Dan kitab kula niku kitab keramat. Mulai kula gadah nganti sakniki niku wangi terus. Padahal nanti kula sukani minyak. Nggih pancen jarak, nah pancen keramat yo ben wangi terus. Lalah wangi terus. Niku diwacakno niku wonten tiyang ora habib guyu-guyu seweneng. Padahal dzurriyyah iku ya seneng wajar wong abdul. Ditakoki. Kenapa kowe guyu-guyu nggih ra putune? Bagus lah ra putune. Lah kenapa? Kan gak perlu niru sih. Mesti gak beban wajib niru sih. Sehingga setelah itu ada satu kebaikan yang alhamdulillah harus disyukuri. Terus wonten peristiwa besar Abu Bakar niku teng akhir hayatnya niku semua yang pernah dimakan dari gaji Baitul Mal digenti. Padahal riyen mun kersa napa gaji mun kersa.
Tapi piyambake merasa tidak nyaman karena makan uang negara itu diganti. Itu komentar Sayyidina Umar, at-ab taman badak. Ya soleh dikira-kira lah. Itu ngerepotno pengganti. Karena ana wong kok ya alim, hafal Quran, soleh, keramat. Terus akeh anak putune. Mergo terus alim tok ora keramat, keramat tok gak alim, sugih tok. Pokoke keliru terus. Tenak soleh kita pas-pasan kan anak putu rodok kepenak. Jadi soleh ora berlebihan ku jare Sayyidina Umar at-ab taman badak. Jadi at-ab ngel-ngel no siroman ing wong badak. Jadi Abu Bakar dilorin pun kabudut. Soleh ku kenemen, iki sing repot aku. Mergo wis tetep keliru wong. Wong genteni wong sing banget napa? Banget api. Terus Quran itu menyediakan itu semua. Terus dzurriyyah sing soleh jadi puji-puji. Sing sedengan, kalau orang menira soleh, sing sedengan ya al-haq wa nabihim dzurriyyatahum wa ma alasnahum min amalihim. Terus wonten bonus ya. Tapi kalau badhe cerita tentang Raden Asnawi, kalau niku zaman alit, niku roh donga salat, roh donga iftitah nggih baru kayak kita pesolatan. Ngantos sak mangke kalau tumbas niku kerdusan mboten 1-2. Mugi sering kula sukakno tiang-tiang sing sowan kula dari daerah-daerah terbelakang. Niku pancen keramat. Kalau tak cerita sekedap, ketika Ibnu Abbas sugeng, niku kan mucal kitab-kitab ageng. Niku akhirnya dia ngerasa salah. Sampai akhirnya beliau menghentikan masyhur itu. Al-Murabbi niku siapa? Alladzi yurabbin nasa bisigharil ilmi qabla kibari. Sing darani murabbi tenan sing mulang ilmu-ilmu dasar durunge ilmu sing gedhe. Kula niku mboten saged bayangno Indonesia tanpa Raden Asnawi, tanpa kiai-kiai sing mulang pesolatan, mulang sifat wajib 20 napa 50. Kalau ya bingung nak kadang ambek kiai Jawa. Wajib sinau, wajib 50. Wong sing 20 sifat mokal kok wajib. Tapi kiai Jawa iku nak ngamuk wajib roh kitsun apa sifat wajib 50. Mbah sing wajib 20, sing 20 iku mokal wis anggap ngono iku. Kandhane angel kiai Jawa ngono. Tapi ora niat salah, jenenge kan sing wajib namung kalih dosa sing 20 niku. Tapi digrebek pokoke belajar aqaid 50. Lha sing 20 iku malah mokal. Mungkin kadang-kadang nak ana Wahabi rodok nyalahno iku ya kadang-kadang kula ya rodok piye. Tapi yo dielingno iku ya rodok angel. Tapi kalau tak cerita sithik. Saya tidak bisa membayangkan Indonesia tanpa kitab wujud kidam bakok sampai mukhalafatul hawadits. Kalau nanti ketemu ulama-ulama saking dunia termasuk yang saking mungkin saking orang yang beda dengan kita. Itu tak tanya. Ketika at-tafwid khairun minat ta'wil atau afdalu minat ta'wil atau aslamu minat ta'wil, terserah istilah jenengan kata saya. Ada yang istilahkan khairun, ada yang mengatakan aslam. Kita tidak usah mentakwil, sudah tafwid saja. Tapi apa Anda berani? Kaifa taqulu fi hadil ayat miniku illa ayyatiyahumullah fi dzulalim minal khamam. Jajal terjemah tanpa takwil. Kecuali di hari mereka menunggu hari di mana Allah ya'tiya, mungkin usah kalau terjemah ini sensitif. Ya'tiyahumullah fi dzulalim, Allah datang fi dzulalim minal khamam. Terus takwil malih wajah rabbuka wal malaku sifan. Allah datang bersama malaikat secara berbaris. Al-Murabbi ingkang disebut kunu rabbaniyin. Rabbaniyin niku dawe Ibnu Abbas niku alladzi yurabbin nasa bi sigharil ilmi qabla kibari. Sehingga barokah mulai alit kula jenengan ngapalno mukhalafatul lil hawadis. Mbok ngaji Quran kados napa dhahire ayat mutasyabihat niku mboten ngarah salah. Mboten kok mungkin ra salah, mesti mboten salah. Ki mulai alit diajari sebuah piye lafate Quran tentang Allah Ar-Rahmanu alal arsistawa sampai ya dua ifoko nopo aidihim walitusna'a ala aini semua macam-macam niku mboten ngarah salah mergi pun diajari pokoke yo ngono tapi tetep Allah mukhalafatul lil hawadits niku penting kula aturaken mergi niku barokah terus misalnya matos terjemah sing pahame mboten paham takwil tapi tafwid niku nggih mboten ngefek. Mboten ngefek artinya guys. Yanzilu rabbuna kullalailatin idza yabqa sulusul lailil akhir. Kowe lafat-lafat sing dhahire niku Allah yahullu fi makanin, Allah bertempat atau Allah datang atau apa saja termasuk Allah susah.
Nak dore lafat gitu. Fir'aun tak gawe kok melete. Istilah pangeran ya falamma asafuna. Kelakuan Fir'aun sak balane bikin kami susah. Allah kok. Jadi mau disusahno napa? Fir'aun wong Allah ala kulli syai'in qadir. Jadi akhirnya guys, kiai-kiai jo nak manani falamma asafu mangsane gawe emosi sapa Fir'aun lan balane. Jare santri-santri niki teng luhut Mbah. Asafa maknane gawe susah kok dadi emosi. Pokoke ngono, Jung. Apa ora susah aja. Terus barokah wow sighoril ilmi utawi ilmu-ilmu dasar niku barokah sangat. Ini ku mukhalafatul bil hawadis. Tiang Mu'tazilah luwih ekstrem meneh. Nak provokasi niku nggih masyaallah. Cara pikirane Mu'tazilah ngeten. Kudro iku ora ono, ilmu yo ora ono. Mergo nak ono berarti Allah yakhluqu hadzal alam bi kudrati. Berarti ono Allah, ono kudro. Terus dhisik di Allah mbek kudro. Misalane mancing emosi, Allah mbek kudro dhisik ndi. Berarti Allah nak ape gawe langit nyeluk kudro isik. Kok lagi gawe. Ribet. Tapi ku yo ora mandi. Mergo sampeyan kadung ngapale kudro tur. Kalau kadung ngapal gak digo kan eman. Jadi kadung ngapal lo ya kudu digo Allah di sifat napa? Kudro irada. Mu'tazilah oleh provokasi ojo ono ta'addudil kudama. Artinya nak Allah ya Allah tok ae. Ora usah Allah lahu kudro, kok berarti ono Allah ono kudro. Kok padha-padha qadim, keribeten cara Mu'tazilah. Tapi ku ora mandi, barokahe ajarane ahli sunnah sing mulai alit. Pokoke Allah niku nggih qadir, Allah nggih napa? Kudro. Ono sifat maknawiyah, wonten sifat napa? Ma'an. Terus kula nyekseni piyambak generasi ini Raden Asnawi, kalau gak ada naskah kata Raden Asnawi mulai sing dereng dicetak. Kalau sering disukani Mas Amin bin Yufat bin Asnawi. Kalau dia sering gak ada sangking Mbah Mun sering cerita Raden Asnawi. Riyen garwa Mbah Nyai Sinten Hamdana. Niku terkenali digasane saya Sinten Nawawi. Ning Mbah Mun nak cerita kula iku wis duwe anak jenenge Zuhriyah. Mulane sing ambek Raden Asnawi di putra jenenge Zuhri. Dan ku wonten Gus Niam sing gadah Gus Hafid niki wonten Mbah Minan wonten macam-macam. Niku kula gadah cerita, kula nate ngitung generasi ini niku ketika Syekh Nawawi kabundut niku Raden Asnawi umur 36. Terus misalnya diarani murid yo pantes napa junior senior kula boten ngertos tapi nak teng buku resmi PBNU niku murid. Dan nak teng buku keluarga boten mergi koyo wong kok garwa mantan punya ini. Tapi nak tengah Arab dia mungkin mawon wong punya ini niku buatan punya induk, punya tambahan. Terus masih punya nom lah cara bahasa Kudus ini. Tapi apapun itu niku kula cerita ilmune mawon. Terus Syekh Nawawi niku kula nate kula hitung niku ketika wafat Syekh Mahfud itu umur 29. Nah Raden Asnawi ku umur sekitar 36. Terus Syekh Mahfud mawon sepuh Raden Asnawi. Bisa jenengan bayangno apa meneh Mbah Hasyim, padahal Mbah Hasyim Asy'ari niku ngaos teng Syekh Mahfud. Ane NU paling dihormati Mbah Hasyim niku NU cabang Kudus, pergi ketuaane niku luweh napa sepuh. Ya kula baleni malih gitu. Terus kula nate nulis ngantos beberapa data ya. Saking kalimatun nasyir utawi saking tarjamatul muallif. Iku Syekh Nawawi ketika wafat, iku Syekh Mahfud sekitar umur 29. Raden Asnawi sekitar umur 36. Padahal Mbah Hasyim itu ngaos teng Syekh Mahfud. Terus kira-kira Mbah Hasyim kalian Raden Asnawi itu bukan periode murid, malah periode murid putu. Tapi Mbah Asnawi sangat loyal untuk NU atau kepada NU mergi manhati sama. Terus kalau ada kitab A'lamul Makiyin yang baca-baca niku dan semuanya musalsal. Syekhona Khalil niku kalau delok, kalau ada kitabnya banyak juga niku menangis Sayyid Zaini Dahlan. Sayyid Zaini Dahlan niku gurune sing aran I'anatul Thalibin. I'anatul Thalibin sing gadah niku gadah murid namanya Syekh Mahfud At-Turmusi. Syekh Mahfud gadah murid Mbah Hasyim. Ada teng sanad-sanad niku misalnya Mbah Hasyim, Mbah Mahfud, Sayyid Abi Bakar Sato, terus Sayyid Zaini Dahlan. Nah dugaan kula Syekh Raden Asnawi ini nggih menangi Syekh Nawawi, nggih menangi Sayyid Zaini Dahlan. Mulane nggih Kudus niku sepuh.
Nah, kenapa Termas termasuk sepuh? Mergi Termas niku Kiai Mahfud niku bin Abdullah bin Abdul Manan niku tiyang sing nate ngaos langsung kalian Said Zabidi sing ada kitab Ithafus Sadat Al-Muttaqin. Terus saya Mahfud niku penasaran kalian Mbah Munawir sapa sih sing iso khatam pas tawaf. Dia krungu-krungu ana wong sak tawafan khatam Quran dan itu namanya Munawir. Dicari-cari ketemu kalian Syekh Munawir. Karena saking percaya kesolehan Mbah Munawir, putrane Mbah Mahfud, asmane Muhammad itu dititipno kalian Mbah Munawir, wangsul nang Jogja. Karena beliau wong Quran, dados wong Quran, terus dinikahaken teng Betengan. Mboten tepat juga ada mertua Kaji Taslim, terus ada putra Gus Harir sama Gus Muhammad. Dados silsilah ulama Jawa, sing buyut-buyut kula piyambak nggih angkatan niku sing kula gadah tulisan tangane Mbah Hasyim ketika nyurati Ki Fauzan. Ki Fauzan adik buyut kula Hafsah nggih teng gamaran terus wonten tulisan tanganipun Mbah Hasyim. Teng mriku wonten iuran-iuran ketika Ki Fauzan rawuh teng Muktamar NU. Iurane tulisane 100 sen napa dadi 20 sen. Nah, cerita-cerita seperti ini penting karena akidah niku harus mutalaqqah min kabirin. Kami kados sanad Quran. Enggak boleh akidah itu dipikir sendiri, harus musalsalah. Min kabirin ila kabirin, min jilin ila jilin. Karena kalau sekali akidah ini dipikir piyambak, niku mesti terus mosok ono maujud sing layak khulu fi makanin. Mosok ono maujud sing layak khulu fi makanin itu stres dhewe. Allah kuning di seribet. Mulane termasuk ilmune ulama Jawa niku wong ora oleh bakas pangeran. Jadi mulai kula alit wis diajari kiai guys la tatafakkaru fil khaliq. Tafakkaru fil khalqi wa la tatafakkaru napa fil khaliq. Dadi akhirnya orang wong Indonesia belajar filsafat, malah rodok haram. Mergi wedi eksistensi Allah itu di mana? Terus wis boten-boten. Ditinggal jagongan ngrasani wong wis ngerti-ngerti mati ngoten. Mergi nggih penting. Kesalahan seperti ini itu penting. Salah tapi penting. Ngendikane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sok ben umatku digodho. Hadhil jibal khalaqaha Allah wa hadhil arda khalaqaha Allah. Kula tak damel maf'ul muqaddam. Terus faman khalaqaha. Nanti pada akhirnya setan utakok nek guru-guru tauhid. Nak ono Allah dhewe wasal usule piye sing gawe sapa? Ngendikane Kanjeng Nabi, nak wis ngono iku tinggal wae. Tinggal wis tinggal ngopi ndelok sinetron mak lampir mboten roh terserah Mas. Kula niku pancen jarak niki mboten kena ditiru nih, tapi kula ngomong wong pancen niki jujur. Tapi buatan itu saja dengan diri. Kalau nu agar mun kegodhong ngoten tak delok sinetron sing lucu-lucu. Tapi buatan sing blodor-blodor sing lucu-lucu. Ben setan ngenteni kula ben mikir faman khalaqaha. Ternyata tak tinggal. Niku saged setruk niku perkarane ngenteni kesuwen. Bar delok TV keselen kula mangan, bar mangan terus turu. Tapi itu perlawanan terhadap waswasatus setan. Mulane ngendikane ulama riyen niku orang-orang sufi dulu itu inilah astajimu nafsi bisya'in minallahwi. Aku kadang ya dolanan. Dolanan ulama riyen niku kados Jalaluddin Ar-Rumi itu seneng gitu lah. Tapi sebetulnya dia itu melawan setan yang menggoda tanya eksistensi Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi ki Jawa pinter wis pokoke dibekali Allah mukhalafatul lil hawadits. Sampai nek sing rontok apal bahasa Arab ya diwarai ma khatara bi balik fa wa bi khilafi dzalik. Ngono wis dibombardir terus sampai setan ora kober iso nggodha wong Indonesia. Dadi sati digodho bar ngaji tauhid digodho faman khalaqa wa ngopi. Ngopine utang ditagih akhire mikir utang ora mikir pertanyaan ini. Dadi ben salah-salah ngono lah sing penting ora terganggu mek pertanyaan faman khalaqa wa. Dadi bar belajar tauhid Allah iku qadim la awalalah. Ajine yo mikir la awalalah terus piye? Ha kang ngopi ya semua. Sibule utang. Utang mikir ditagih kondong tuane diwamuk perkara wis le wayahe urung tak kok wis entek. Akhirnya siklus urusan sing ora tauhid. Lha iku setan yo susah wong karepe diprovokasi. Ayo dados min syarril waswasil khannas niku paling berat ngendikane Kanjeng Nabi. Sok ben setan nggodho kowe terus hadil jibala khalaqaha Allah. Wa hadil arda khalaqaha Allah. Faman khalaqaha. Nah, itu daripada ganggu nyiran terus ulama itu beda-beda. Ono sing mengalihkan ke tema fikih. Wong kepikiran salat sah ta ora, sesuai syarat rukun ta ora. Engko nek sing politik ya ibu politik ngurusi partai Islam mbok setengah, mbok macam-macam.
Itu kangge kita yang nekuni tauhid itu seneng. Sementing nggak ada diskusi tentang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga gerakan tafakkaru fi khalqillah wala tatafakkaru fil khaliq tetap jalan. Sekolah suwun dados barokah kitab-kitab alit mabadi fikih. Mbak Mun sering cerita tentang kula. Riyen ketika Wahabi ekstrim, niku banyak ulama sing moro Indonesia, saking terkenal Indonesia kathah tiyang alim. Di antaranya nggih Abai niki Yai Abdul Qadir, terus sing aran mabadi fikih namanya Umar bin Abdul Jabbar, terus wangsul teng Indonesia. Sakjane nggih boten wangsul, nggih memang ngungsi teng kanca-kancane termasuk sing terkenal Abdul Hamid Kudus. Niku sakjane boten tiyang Kudus tapi terkenal Abdul Hamid Kudus karena beliau ketika Abai ngungsi teng mriki ngarang-ngarang kitab. Niku Sayyid buatan Syekh Abdul Hamid Kudus niku murid Sayyid Abi Bakar Sadiq. Niku kanca akrabe Mbah Mahfud. Nggih, boten tiyang Kudus tapi terkenal Abdul Hamid Kudus. Mulane terkenal teng Kudus teng Mekah. Mergo akeh kitab karangan tulisan Abdul Hamid Kudus. Padahal boten tiyang napa? Kudus. Jadi ku nunjukno Indonesia kathah tiyang alim. Sampai teng Buyatul Mustarsyidin ya dibakas wa amma ardu Batawi. Mergi kathah. Hukumnya Betawi ku piye? Niku ditakokno kalian pengarang-pengarang teng Yaman. Mugi kuwata ulama Betawi sing alim. Ki ana nggih bakas wa amma ardu Jawa. Iku jenenge bumi apa? Itu pun dibakas. Saking kathahe muamalah, muasyarah, mukhalatah antarane ulama Indonesia kalian ulama teng pundi? Buyut kula niku namine Abdurrahman sing ada anak Mbah Sidik terus dugi kula. Niku nak cerita haji niku nak panasen niku delik teng guwa niku sing mlebu separo tok. Sing separo ning jaba dadi angger panas niku delik golek guwa sing mlebu mung separo tok. Sing separo sing jaba. Mulane kula terus eling sing cerita kula niku pendereke buyut-buyut sing glalah Muammar di Pasih umur sepuh. Mulane Kanjeng Nabi ketika delik ning guwa niku dawuh Abu Bakar umpama wong kafir delok ngisor, delok sikile wae konangan. Mergo guwa teng mriko niku mboten kowedi kados guwa teng Jawa, kena nggo mlaku-mlaku.